Wes, aku kok suarane kok beda. Apa piye? Kok suarane beda lho. Bedane piye? Bubuk ngono. Mbok iso dipadake, lemu turu miring mesti. Bocah. Bedane piye? Biasane piye ta? Kok bubuk ngono kuwi. Ngandane. Den kowe pancen karo aku mbok wi. Kamu cinta ya sama gue? Mbok bilang terus terang sama gue. Enggak usah begitu. Iya. Asine piye aku sing nglantarke. Ora kok muni gitu. Lah apa? Galak ora umum kok. Yo galak nek karo Denko aku ora galak. Oh, ya. Adik kaya blender. Lah ya kan lagi encok kaku awake. Tatin, ayo Tatin. Ya. Tepuk tangan buat Mbak Tatin. Nggih. Oh, kaya ono request sing suwe. Tekan setengah loro. Gari opo ora? Mudah. Seneni mbok-mbokane. Ya. Kok Mbak Tatin. Ayo. Kok aku menaku pindho. Bilang dulu sama Mas Denko. Denko. Apa sih? Denko. Ayo, akon Mas Denko. Mas Denko. Ora Denko ora. Mas Denko. Nyuwun dikendangi. Ayo Mas Denko. Kudu ngenten lho. Ya, kowe ngono kuwi ngomong. Madang urung tin durah. Tak durah. Tuh tangi jam pira? Jam 09.00. Jadi Tatin ki ciri-cirane kaya nggon kae lho ana sing tau pasang story. Ini huruf apa? Huruf apa? Ini S. Mas Tuloh. Iya. Sabda Pandita Ratu. Ayo. Kose. Lah. Mentale. Kose lho, mau liyane ketek ora ngono kuwi lho, lagune apa nadane ora tung teng ngene ora ngono kuwi lho. Rada ana ndut ngono ne. Nadane iki ora tung teng. Kok. Iya. Sing bener to, Denko. Ada. Ora nganggo ora Saiki dhewe maneh-maneh sing bener to Denko. Ambok sumpah cangkemmu ngono. Ngene iki tak kuduke penonton. Sing bener to Denko. Lah sing bener piye? Denko ngono biasa ngono. Denko. Ah, kowe mau sing bener to Denko. Masa ta? Kok nek cang ngomong iso kalu. Ora yo, banget ke. Iya. Yang bagus ya. Pandita Ratu. Ayo kok. Sabda Pandita Ratu. Wah. Wes. Aku kok suarane kok beda. Apa piye? Kok suarane beda lho. Bedane piye? Monggo kan padha to kuwi dadi bubuk. Kok dudung to bubuk ngono. Mbok iso dipadake, lemu turu miring mesti. Bocah. Bedane piye? Biasane piye ta? Kok bubuk ngono kuwi. Ngandane. Den kowe pancen karo aku mbok wi. Kamu cinta ya sama gue? Mbok bilang terus terang sama gue. Enggak usah begitu. Iya. Asine piye aku sing nglantarke. Ora kok muni dadak. Lah apa? Galak ora umum kok. Yo galak nek karo Denko aku ora galak. Oh, ya. Jajal piye Denko? Jajal piye Denko? Awas, suatu saat kamu akan sesok kowe iso ngadeg nang kene klepek-klepek kok. Ada ya, kelepek-kelepek. Jajal wae. Saiki bae. Saiki wae kon ngopo? Rawani dhek urung siap mental. Parani, dadi aku tak parani. Tak parani. Parani Rono? Iya. Ya, masa perempuan marani laki-laki. Alah mosok. Prastiwi, kok linggung apa? Linggo. Lah ya diterus. Agak nyang-nyangan nih.
Jangan. Kok nek kedaden aku setar ya, Bu? Aku setan. Wis oleh siji, Bu. Ada tuh. Iso delokane to. Sesuk anggere titik mangsane mayang adoh sak bis ngono arep tak keceri. Buayu semen cangkeme. Ah pas turu wae. Langsung tak cekoki. Keceri gonamu ya omah aku. Padake. Iya. Wis rampung e. Wis rampung. Urung. Iki Mbak sing tuwa banci tuwa. Ora saiki wae aku srogo tuwa ngancani Pakde. Pak De sehono ki. Lho, Bu. Aku mung tengak-tenguk lemes. Ayo. Mesake aja Mas ana sel. Ya, ya. Ya ora? Iya. Ora. Cara kompak tenan kok. Nyo. Nyo prasnya. Ya alah kena apian. Kenal kok Bu Prastiwi terus ta ya? Lho aku kan tersayang. Lho ya. Ini maksudnya piye iki njaluk kon nyambut gawe wong telu. Iya iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak An wis entuk maunya. 100 kok didom wong telu ngomanan 30. Kene dresik sik matane iki. Aku nek idere payu 50 e. Asik. Ya. TikTok ya. Ndak ra didum-dum kae engko lali. Ada kira ngerti trike wae. Engko nek terus joget-joget terus munggah panggung terus dengok terus kene suluk wis mati wis ta. Tatin rawani nakokke, Wahyu Ayu rawani nakok ming jual jawil kae terus anggere arep takon piye Bu ngono. Napa? Ngono. Duit teh dom-domke. Ah, tenan dulu ora. Tenan. Wong iki asline ya maling kok asline. Aku utang rong nyaur. Ya, nggih matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Sip. Ya sampun jam setunggal.